Kita tepuk-tepuk bareng Terima lagi. kasih. Yuk megang cara. Sayang Asmoro. Kita goyang lagi. Yuk, Megatara Indonesia. Bangkrut. Singgole, bojone loro. Abang biru lampu disco. Awak guru mas mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa guru gah ditinggal. Rahmu menerai seturu. Agem penom mas uga agem waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Bursa iki bingung atine. Telung dino mulai rono. Telung dino bali ning kene. Sing sedino kanggo sapa? Sing sedino kanggo wong liya. Abang biru lampu awak guru mas mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang. Sing tuwa guru gah ditinggal. Sirahmu meterai seturu. Agem penom mas uga agem waktu. Mikir butuhe, mikir belanjane. Belanjane apa? Bursa iki bingung atine. Pikirno anake. Mulai rono. Jos. Telung dino bali ning kene. Sing sedino kanggo sapa? Sing sedino kanggo wong liya. Oke, mereka masih warga kami di sini. Kita jangan apa? Request aja kita lanjut beta. Sahabat. Cari teman memang mudah apabila ku teman susah. Mencari teman tidak mudah apabila ku teman susah. Banyak teman di meja makan, teman waktu kita jaya, tetapi di pintu penjara
channel YouTube, thank you. Dan Nurdin Tari Official. Daya Kasboro. Megandara Record, thank you. Kecil, terima kasih. Seiman